karo kuwi. Sik topine balekke topine sik goleki sing duwe. Biaya ana iki. Rawe iki enek saweran jaluk caping gunung. Dinggo monggo dilayani ya. Iya, siap banget siap. Oke, siap. Oke. Terus ganong iki mangkelingane, iki enek saweran mangkelingane. Atrajine wong sing apik ket para raga dodor sing apik, ora leh mangan cilok bae. Oke. Iya, cari.
Thank you.
ibune ose kidul. Wong ora ngene metu to, Lur. Ibune kok ora. Ya ibu, iki sampun mas, monggo. Ayo.
piye jendane tinggal dadi kancamu ngono iki jendane. Ora terima kutune. Kutune diajar iki ajar kutune. Kutune nusuk kutune. Kutune nusuk. Kon balai iki kutune.